Ki bolon jeneng madu. Napa nektar wit aren, kembang aren karo sadap karo kae deresan lahange bolo tawon iku karo ngisep kuwi. Ngisep deresan arene, mugane madune warnane kaya gula arene. Tapi ki ya madu, tawon sing ngombe kak, tawon sing ngisep sing proses. Dene kaya ngene iki rasane ya legi. Yo mbien tau nemu kaya ngene. Pas kurang paham ya angel jelasakene nyong. Terus dijelasne karo badire sing pengalaman tawon, dhek ngomong kuwi biasane nek nang daerah kono ana wit arene yang ngombe sedapan arene. Lah terus akhirnya nyong paham saiki bisa njelasaken nek madu warnane kaya ngene berarti akeh nang daerah kono ana deresan arene. Tawone ngombe deresan arene diproses karo tawone, lah dadine warnane madune ya ngene polo. Ya kaya banyu gula. Nyatane bahane banyu gula mono ngombene tawone, tapi ki ya madu. Ya madu barang tawon sing proses nyong ngunduh nang tawon kak. Ora gaweane nyong, ora gaweane tawon. Ya alhamdulillah. Madu. Sing minat ya monggo, sing ora minat ya ora. Nyong ora ambil pusing iki. Ana wong komentar kepriye ora mikir, ora ngurus. Sepenting nyong adol iki madu bolo madu prosesan tawon ngunduh nang sarang tawon. Hasilnya kaya ngene bolo. Ki madu kan tawon, walaupun warnane kaya ngene bolo seperti ki madu kan tawon. Nah sing wis biasa dolan madu, ngerti jenis-jenis madu yo paham bolo madu warnane kepriye kan, nektar apa kan akeh. Ana nektar pohong sing warnane kepriye, nektar andra, nektar apa paham. Nektar andra warnane kuning, nektar pohong mending coklat kayak ngene, rasane nek pohong pahit ngono sih. Terus pokoke